kondang satu kakak suro digdaya sangkut bebel praja dewasan ratu ombak pekan pandinaryo junjung arah harjane negeri pendekari tengara budaling wadya sangkut kumrakut brantasing angkara murka pendekari tengara budaling wadya sangkut kumrakut brantasing angkara murka pendeperi tengara budaling wadya sangkut kumrakut brantasing angkara murka prajurit kang pincang sono sang warga setuju yo Dosiyaka Pratantama soreng wadya unggul yuta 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 Pratantama soreng wadya unggul yuta Dosiyaka Pratantama soreng wadya unggul yuta Dosiyaka Pratantama soreng wadya unggul yuta Dosiyaka Pratantama soreng wadya unggul yuta Ruang Solo Magito Gito Ayo
yo padha macul ngarep sawah timen subur yo padha kumpul aja kapareng tandur ning pekarangan tegalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo mangan turah-turah aku desane ayen tentrem patani mesam-mesem desane kamari paporno ani padha bunga wedhus lemu-lemu sing duwe goyang-guyu pepeke padha ngendho Sloko padha ela-elo sirama menyang kutha le-ole payung monto macantit lolo loba wong mati ora nek opah mateni bocah yen urip padha ngibadah sloko padha ela-elo sirama menyang kutha le-ole payung monto macantit lolo wong mati ora opah nek opah mateni bocah yen urip padha ngibadah
Kok ngasih ke selak-selak? Ya di ngapura. Mau le mangan jasuke kurang oke. Iki kok Musik. iki matur nuwun wadhe ditimbali rene neh. Ana acara haflah akhir sana pondok pesantren Nur Muhammad Wiyono Braga. Muga-muga pondoke tambah maju, Amin. tambah makmur, Amin. tambah akeh murite. Amin. Luar biasa. Matur nuwun kanggo Pak Yai sing wis bimbing ajeng-ajeng wak dhewe. So ngerti dalan Jalan gede. iki ra gelem nganu muni aku adine ngono sajake ora mirna. Masalahe genen duwe perasaan karo aku. Kok kaya beda. Coba seles, coba seles. Ndek perasaan jijik. Yo ora ngono nek santri ora ngono. Oke. Beda-bedoke nek kesik santri miono. Ampun dangu-dangu memandang saya. Keren. Tak kandhani ya, Dik ya. Oke. Ora sah isin-isin. Aku tak matur Rama Kiai engko. Iso. Sing mayer. Matur nuwun karo Rama Kiai wis bimbing putra-putri dadi bocah sing saleh-salehah. Mongko kuwi rak tujuane wong tuwa kon. Iya. Wong tuwa ki sok nek ra ono apa to sing disenengi sing dikangeni saka anak. Pandungan iku. Pendungan sing ayat-ayat suci Al-Qur'an. Luar biasa. Beri tepuk tangan buat santri-santri kita. Santriwan santriwati ya, luar biasa. Nek santri lanang santriwan. Nek santriwati santritu. Ya bener. Wantu. So. Apa sayang? Dirayu sik. Iki memang setia karo Pak Dewe kabeh lho santri. Setia. Luar biasa. Ora sah kacung-kacung. Enggak nyolong lho Dik. Bebani sik. Iki ra anu. Sak pele ngenteni bendarane mrene. Ya. Pak Dewe kok seneng-seneng sih. Kayane kayak nang mburi. Heeh, mumpung ana bendara. Nek ana mesti wis seneni. Ha iya. Wong ngene-ngene kowe sangar-sangar. Asine ora wedi. Biasane ya wedi lho. Ora tak wedi. Bengose gedhe tekan omah sentak bojone ngidal kok. Gak iso. Kayak wedi karo bojone. Beda karo aku, ora usah diam-diam. Iki lembuk masalah tuwa. Pawe ndarane kaya wis teko. Wah, dhewe nek nang ngarepe wae hormat. Amburine kanca. Ya ora ngono. Aku juga ngono kuwi. Ya akhlake sing apik, marai sing apik. Wak dhewe dadi penjilat. Iso penjilat. Sapa ta? Ngemek aku. Oh, tikus kon rene. Tikus kon rene. Kanjeng. Tik. Iya. Kok kon rene. Kowe tak kon rene. Kangge. Kowe Maju. takus. Sing omong mandek kene. Kok. Manut darane. Ya anjing pundi? Nang kene. Kon manut. Manut bendarane, manut. Gogok. Kowe kuwi. Kok
Kowe kira wis tak jak rene kudu iso nyonto santri-santri nang pondok pesantren Nur Muhammad kene. Engko kula pun nyontok kok. Tegese iki nek karo bendarane nek cara santri kuwi karo Rama Kyai niki kudu patuh, kudu manut. Ora kaya kowe. Amen. Nek nika rak santri. Nek kula rak sastra. So sastra. Kos, Nggih. iki wis ngucapke matur nuwun apa durung? Mpun. Pun matur nuwun. Karo Rama Kyai. Nggih, Rama Kyai matur nuwun. Nggih, wingine kersa tindak ting Bandurjo nggih matur nuwun. Tegese iki Rama Kyai iki yo iso nyedulur karo wong-wong kaya dhewe. Nggih. Tegese nganu Rama Kyai kuwi ngartekke yen kesenian kuwi ora kena dipandang sebelah mata. Enggak bisa. Aneh dipandang sebelah mata sing sebelah teng pundi? Masa ngamati nonton ngene. Tegese ngene, Gus. Iki ke tontonan, ning ya iso dadi tuntunan ben para penonton ki iso tumata. Kedahe nggih ngoten nggih. Kowe ya kudu nek omong-omong ya ngenehi contoh sing apik. Kula nggih nek mboten ditonton kula cok dituntun ting pasar nika. Tapi wis beda Nggih, meneh. ngeten jenengan carane tangane sing tunggal ngeten. ngene Sing niki sing kene. ya nggih tak tuntun. Pak Kuwi piye meneh? Wanan kowe karo Bentaram. ibarat Iku kecate. Alah, kowe ki rono-rono ngopo? aku nek nang kene kaya di belakang iki penuh bidadari surga. Anek kula ting sanding jenang adose sanding jen ipri terus. Gus. Maju rene. Ora kombean nang pinggir wae. Piye, Kowe ana sing tertarik karo santri kene. Jenengane mendel mawon kula niku tak rewangi kados santri teng mriki. Wis kaya santri. Nggih. Kudu iso. Nggih, antring tak copot. Heeh. Tato tak Ha iki tak ora mbok copot apa? anek copot lan dilengen. Matane. Sing apik ta? Karo bendarane. Gus, Nggih, piye gaweanmu? Gus? nggih dereng rampung. Durung Bilang sekedhik. rampung wis lerang-leren. Ah nggih. Kurang sepedik Kanjeng. Coba kowe ditonton santri-santri sakmene kae karo warga masyarakat Grabak kene. Garbak. Grabak. Grabak. Yo lu maklum Gus, iki aku rada nolak. Aku kula nggih ngertos nek jenengan ning Grabak sabane ting tandan kok. Atur piye? Oh, iso? Jenengan dak ting tandan niku tumbut dicancang. Kuwi wis beda meneh. Nggih. Ora ya, aku tegese nang Grabak iki yo kanca-kancane akeh. Preman. Yo ora. Oh, tak kira nek preman. Ya angger anak buah Pak Slamet iki mesti Preman paham kabeh. karo dhewe. Ora preman. Santoso ki kudu preman kok. Apa? Oke, preman. Gus. Kowe iki ngopo? Batuk, dikombe kaca. Engko YouTube engko ora terus oleh iklan komik. Iki yo wis matur nuwun karo YouTuber-YouTuber Gus. Wis gelem ngrekam awak dhewe. Ya tujuanno HP-ne apik-apik. Ah ngopo? HP elek biasane ngrekam aku terus pirusen. Kula nggih cok winginane ada dados YouTuber. Apa? HP-ne pun istimewa. Ya. HP-ne 3315. Kowe urung iso. Urung iso. HP sing modern saiki sing apik-apik ngono. Oh. Gus, gambare kok muyar-muyar kae ya? Gambare iki lho. Gambar apa? Gambare ade apa rek muyar-muyar. Kayak dimek-mek ngono kae Nah. paketane entek. YouTuber kok ora modal. Kowe udah siap kabeh. Wis do siap. Nek sing tengah ke njaluk tetring kancane.
Cok jujur biasa. Karo bolane dhewe kok mbok dunek-unek. Apa pancen ngono kok. Aku ya wingi kaget nang 39 ya. Apa lek ngono? Apa? Tak kira tuku apa-apa sebenarnya utang pulsa. Kayak Ya, Bos. dite pas lagi bawa dite. Iki engko ke jono rong pertunjukan. Wih, dua. Sarimi isi dua. Sasari. Nah, saiki ora Aku sarimi. nanya Sarimi kok marah Ora terus. sarimi isi dua. Apa? Sarmini anak dua. Cantik dan menggoda. Iya. Jeje. Kowe muni centang cantik kowe wani-wani yo jajalan. Aku grogi. Ditese. Wedi kula. Wedi. Aku merasa aku terlalu banyak dosa. Jadi aku tak pantas buat mereka. Masa depan mereka masih panjang. Kehidupan yang indah. Nek umpama ana sing gelem kowe ya gelem. Gas lo. Pak Miarno, ya. Nah. Piye? Wani pora. Piye? Kepiye? Wani pora. Ngopo? Pak kok kon mang nabuh ngopo? Ya pancen dapokane iki pengrawit. Kowe ngerti? Ngopo? Keke mertuane aku. Iya, aku yo ngerti. Mongko bojone kok singa bojoku kuwi. Angger aku wis ngono. Piye? Turu jopo. Jarene penang sange nek digotak bojone sing brengose copot Sing bulan mau sapa? Kira-kira kowe ora jarene. Jarene kula kan manut bendarane. Bendarane takut istri kita juga. Aku ki ora yo. Kula nggih mboten. Krungu mau, Pak. Gus, iki cukup semene sih. Nggih. Gaweanmu terus, Gus. Sendika. Wah, Ayo tindak. Nggih. Ning niki mangke mboten sing gulung saking panggung malih to? dan aman. Oh, nggih. Nggih. Permisi Kanjeng.
tulung kepiye? Biasane tulung ora kepiye. Awang mikir dijaluk. Tulung. Aduh. Ono apa iki? Kok rame enten apa nggih? Ayo pancen ono tontonan lho. Oh. Niki terusan mawon. Ya, Kula wau rak ngrumput. kowe ngarit. Terus kuping kula aduh. Ya hei. Angopo? Terusan. Ya ora kok cekat-ceket. Ya sing kanggo tak lolos bareng. Santai ngomong orang. Ayo sing ribut sapa? Ribut Mbak Heri. Mbah ribut. Masa kene Mas ribut. Bojone Mbah Doremi. Kumari lho. Ini apik Doremi kali Doremi. Ayo jenenge asli. Ono apa? Ngopo? Kok piye Gus? Ngopo? Niku kok memandang. Jero ngopo? Memandang keindahan dunia itu diwajibkan untuk menyejuk hati kita. Kok dengaren kowe pinter le omong. Kula uteke meltik. Tak golek iket mau mboten ketemu nih. Anjur piye? Nggih, kula rangkalen nggih utek santai mawon. Terus piye, Mas? Terus Nang kene. nggih. Ayo madhep rene. Sebentar dong. Ono apa? Wow, ora ampun ngertos nek kula ngrumet to. Ya. Nggih. Terus piye? Terus wonten pawongan kalih. Ono wong lur. Nggih. Ngopo kuwi? Tanglet. Jeng. Nang kene. Ampun pindah-pindah. Ayo blockinge. Oh. Wes madhep rene wae kowe. Madhep rene. Nang kene. Kok jur ngukuri bentarane. Wong loro mau ngopo? Kula ditangleti. Takon karo kowe piye? Apa kowe abdi dalem Ria Penangsa? Bener. Kula rak nganu bener ngoten. Terus gaman kula rak diambil. Gamanmu disilek. Terus piye? Terus kula kuping kula Kupingmu ngopo? Kupingmu apa? Mau makhluk rosak. kuping kula menika saged Kanjeng. Kaya ana nawolane man. Ateng pundi? Tolong kuping iki. Durung dimeke durung. Biasanya masih perawan gak kayak gitu. Belum disentuh sudah menjerit. Santri lho, pondok lho. Aku ya mulang biologi. Coba tak sikut. Atos lho Kanjeng. Menika sakit. Iki ganteng. Malah jiku kok obah wae. Atos. Wes. Kok atus. Kene empuk lho tak mek empuk. Nek biasanya sih jatah tutuke kene, Lik. Nek kene empuk. Kang senane kan kene. Ya. Diwalik. Utekku metu. Ayo kowe kok yo ning ngene aku ngene. Aku alik kok. Ayo iki salah. Atos. Menika bolong Kanjeng. Iki sing bolongke sapa? Nggih kula.
Sing mang mbok direki barang sapa? Ah dicancang mboten kena bukan kata obong. Sing nyancang sapa? Nggih kula. Ayo kowe. Ah nggih. Niku mangke rak mung terus cacat ngoten. Sak titike kobong menika. Sak titike kobong dadi mung ngono ya Yos iki ben sinkron karo layange. Piye? Dadi sing sak titik dilangi wong kobong. Berarti Bing Mung cacatira. wes Gus. Nggih. Bismillah. Bismillah. Aku lo biasa tukang son. Cek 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 langit kelap-kelap bumi gonjang ganjing. Lumantar toko neki bakti sun katur mring dika ya kang wasriya penangsan ing jipang panulan praja kang suratik daya dasar satriya pinunjul sinuyutan broka wula kabeh wae para sorek layang pangalembono saka Hati Wijaya niki kisana bajute mula padha rungokno sore mung sethithik cacatira nali penanggih kutha pati kaya
tepuk tangan yang meriah untuk seorang warga setuju. Ije, sampun katuraken lagi beksan suring senior saking konco-konco sering warga setuju.